Nurkola Azizah. Ngaturaken sugeng dalu Mbak. Nggih sugeng dalu. Nurkola Azizah. Mbak Mei Akuasari. Injih sugeng dalu Pak Colis. Seger. Aku tak ada pinggir ya khusus iki rombongan iki aku ning pinggir. Jenengan Enggak kuat aku ning ngomong. Ana pinggir. Kenapa gak minggir-minggir? Ah, ben nimbang. Wah, seto. Nggih. Kok jenengku Nurkola iki Kan piye? nuansanya seger-seger, Mbak. Jadi khusus untuk Saya seger iki minuman. piye? Dadosnya kula pahit, dawang kula aqua, mboten nonton rasane. Oh, lha kan seger ngelak layanan aku terus piye? ngoten nggih. Temen apa? Aku Kola. Nah, Nurkola. Jenengmu sapa? Aku Coca-Cola. Aqua. Lah sampeyan kan nek seger-seger lah aku mek banyu putih. Seto maksudnya seger piye? Coca-Cola kan ya seger. Seger dan. Lah, Seger iya, apa? segera dapat omongan lagi. Ih. Maksudnya ngono seger dulu iki. dong. Nggih, niki saged ruwan wonten sowan wonten daerah Talun. Nggih, Langsung kemawon alhamdulillah. ngaturaken Nggih, sakmenika tetembangan. desane napa? Desa Kelurahan Talun. Oh, Kelurahan Nggih, Talun. lingkungan Jalan Majenang. Jalan Majenang, Majenang. Nggih, nggih. kula nderek dedonga kagem Nggih. sedaya warga Kelurahan Talun. Nggih, Napa mau? mugi bersih desa. Oh, Bu sanes Nggih, anu sing- saya sing- kelurahanane apa? Majenang yuk. Majenang. Oh, kelurahan Majenang. Majenang. Nggih. Mugi-mugi sedaya warganipun tansah pinaringan bagas kuarasan. Amin. Kawilujengan rezekine Amin. kathah barokah melimpah tur turah-turah. Amin. Engko lek Amin. turah kena dinggo nyang Mekah. Nggih, Engko lek amin. turahne dingge Nggih. tuku sawah. Engko turahne dingge nanggap wayang. Nggih Kok lek tak turah boleh. neh damelan nyawer sinden. Wong ngono ya kuwi paling utama mergo Nggih, sing- sedekah. Dungoe lek sindian sik sore ini biasanya mandi. Oh iya lho ya mesti. Mandine lek sindian sing sik luwe ngono kae. Kan tirakat. Wong maksudnya. ngono. Nggih, monggo. Nggih. Tetembangan rumiyin lagune ingkang sampun samapta. Nggih.